Rojendro hayu ningrat pangruwating diyu. Aku miyak marang kabeh ajaran makrifat, torekot lan hakikat digathukake karo syariat. Kuwi dewa padha ora trima Kakang Anoman. Aku njaluk pertimbangan karo kowe. Wela ta. Anoman malumpat sampun. Prating witing naga sari. Mulat mangandhap katingal. Wanoti ayu kuro ageng kelung rusak borlan kismo kang iko-iko ka ekci nenggih riko rekan sinto lembing kok dom lebu cangkem iki jengku. Ki nembe aku selawase urip dadi dalang-dalang kok suguhane lembing. Dalang. Nanging ya ora apa-apa malah. Lembing ya makhluke Gusti Allah. Wis nguntal papat aku. Tapi senajan nguntal papat ning atine aku rido. Nggih napa nggih? Yang penting rido. Pun ngeten mawon, makanya wonten pejabat kahyangan teko mriki kula sing ngadepi mawon. Nah, sampean istirahat mawon, sampean niku calon, sampean niku manten. Mangke tim relawane kang badhe ngadepi dewa. Sampean sampun percaya kali tim sukses nggih. Jenenge tim sukses, sing sukses malah time, calone ora dadi niku kathah. Ciri-ciri ini nek njaluki duit terus nih orang tahu nyambut gawe niku keprok dase mawon ngoten niku. Iya, niku dasare dadi pengkhianat. Sampun watos menawi wonten dewa tumiki mriki. Gatotkaca putra Paduka menika nate dados layaning dewa. Kula ngertos dumateng wadining dewa. Wah, bagus. Yen pancen kaya mangkono. Mung kari ngenteni dewane wis teko apa durung. Bapak Bapak Resi, aku Antaséna arep laporan, Bapak. Kaget risang kapirangu rinangkul kinempit kampit tusang retnaning bawana yoki tukang walang ati iki sesuk disele digedeni iki nyuwun disele nyerep. Ini nembe nyuara, durungnya aku nguyuh. Kau mati disini. Lapor, be. Kenapa Antaséna, kalau bocah kentir. Aku mbok aku lahir kok dilahir ke kentir ini bapakku, bapakku apa kentir ya? Tentenan matamu. Ini pak, pak pendito.
Ya. Pesantren sumur tanpa dasar iki, waduh delok meneh gawat iki, Pak. Gawat piye? Duh. Ngungsi wae yo, Pak yo. Transmigrasi wae yo. Tanah transmigrasi wis entek, transmigrasi nang wulan utawa planet Mars kira isi kosong to. Kumpul karo menungso kaya ngene iki. Ana apa Antasena? Wah, wah kethek. Pak, iya. Karo wong tuwa aja. Aku iki ora kena mambut tang-tang kok mancane. Mesti coba mancane. Kowe iki ngawur kancane poso kok udat-udat-udat. Ya wis ben to, rumangsamu apa? Lah ya ora ya nganggone etika to, mangsane. Sing dipeloni sapa? Kowe teko mrene kuwi numpak kendaraan kuwi sing mbayari dudu kowe. Sing mbayari panitia ya njogo kewibawane panitia. Ah. Aku ora kuat poso, ora kuat poso ning aja dituduh-tuduhke. Ngormati bulan puasa. Allah, bulan puasa ora usah dihormati, wis kehormatan dhewe kok mangsane. Wis menengo caedan. Apa? Iki saka kadoan ya, Pak. Aku mau mumbul apa jenenge menek wit palem kae. Wala dal. Dewane loro mabur jenenge Yama Dipati karo Bathara Tamburu. Bathara Tamburu niku sambene gawe tambur. Gawe kendang lah, bakul kendang, mlane jenenge Bathara Tamburu. Mien yo pengendang ning lalen. Pegaweane saiki bedhug. Karo ahli elektronika. Nyekel setrum bola-bali niku. Putune kageng selo dadi sambar bledek malah budek niku. Bos aku nonton burine lan nonton ngingsore prajurit buta cacahe pirang-pirang ewu batalion ana sing gawa obor, ana sing gawa pedhang, ana sing gawa cincang, ana sing gawa bendho, ana sing gawa clurit. Lembengok gempur pesantren sumur tanpa dasar pateni Resi Bima Kurdo. Laporan selesai, Pak.
rada kurang toto rasaku. Pengen jangkah ning aku iki pendhita. Ora wangun Kakang Anoman bener apa ingkang dadi pangendikanmu. Ih. Sang Resi cekap pinarak anggenipun tafakur. Kula anak paduka pun Gatotkaca, kalian siswa paduka pun Antasena ingkang badhe nyekapi kebetanipun para tamu niki mangke. Sing ati-ati nggih jaga lan jaganan kawibawanku. Nggih, Sang Resi sampun kuatos. Badhe kula ubeng-ubengaken wonten ing dalan pitakenan mangke menawi debat kalian kula sampun kuatos. Yeh, aku njaluk pamit. Ingkang sekeca nggih Sang Resi pun pasrahaken dumateng para santri-santri deberes. Yo dadeke. Turutan blak. Jalan ringkar lho. Mesti ditata sih. Thank you.
gelar keklasa keklasane mambu ketambal tamune iki kowe iki apa sok demung yo aja karo SMS-an apa-apa ingkang ganggu ngomong kowe iki lagi nyambut gawe apa piye lagi tegang-tegange awal-awal e penyenyengan musasi tamu yo ora cetha dalan ngono kok. Dalan sing dumubung rak jalan lingkar to. Yoko sluyuten netap kenonge kleru. Sing ora ngerti dikira gamelane bleromu. Bosok sing kenong, wong kenong slendro mbok pelok, nang pelok wis slendro. Apa uteke wis kena stroke apa piye? Isin-isin ke. Kok disik yen ora kleru iki ngarep ki Dewa Cebol kowe. Jenengmu Bathara Tamburu. Anoman kowe iki aja ngina karo aku Anoman. Senajan cebol kaya ngapa aku iki dewa. Embri aku pancen kaya ngene iki genetik aku pancen kaya ngene aja macem-macem lah aku cebol iki dewa lah kowe iki kethek merengenge ngono kok ngapa? Lambemu kudune silet masamu. Sing sabar temburu. Tenang Kakang Yama Dipati. Mburine Gathotkaca karo wong edan Antasena. Ngapa kowe nyantri nang kene? Eh, cangkemmu aja diumbar kowe, Mbah. Iki dewa kudune dihormati. Jaran kendalinge menungso iki cangkeme. Dijenengi cangkem kuwi dicangcang ben iso mingkem. Nek ora gelem mingkem marang perkara-perkara sing elek kuwi jenenge dudu cangkem rumus kimiane kuwi CO2T. Alah cocot ngenenge kon data CO2T kanggo rumus kimia bareng Bukulun Yama Dipati.